wis, Mbak. Nggih. Nonton wayang. Pak Heru. Bang Heru, sing ndi Bang Heru? Berot nonton wayang berot, guys, rungokno. Suro. Mrinio. Apa cedek celak-celuk Rinio. Ayo beno milu aku. Nonton Sabtu Anggoro bebarengan oleh cicir gak oleh singgolan. Mak, tak cincing no mak, masalah tarik tambang rek. Aduh. Gage. Iku. Alah se mak. Wis. Nah nggih iki lho dudu pangkringan, rungokno. Ya Allah rek, makku dadi korban katene Mas. Padahal mriki mawon. Aku ndane nek belek ngono lho. Aduh mak, kok becik. Aduh kene gak benak mak masalah tak pasang mak. Aduh susu droko. Aduh. Jawanku kate tak tolong tangane gembrayah. Tekene mak. Ya Allah ndagel damen iki. Empuk jero. Lah. Wis gak usah dipasang, Mas.
suarane ana wayangan sajake pinadang menan ha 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 tabuhan entek mak niki anune napa mak? Anu napa bu? Anune sembarang kaliren kene apa? Kembang bayi. Oh kembang kopi kembang bayi enten iki dalane bayi lalu kembang bayi saya mak guru ditabuhi sampean kok wis meko-meko saya mak gak apa-apa nggih kudu arep pegel tiba enak tiba di kasur mak nggih nggih di kasur ditibani bapak mbak masalah aku monggo mas sun mariwi karyawangi kembangi kopi rentet turut kakak cemorot kaya selaka aku denge ijo awi-awi merati rasa ayam tentrem nyawang kopi atine ayam kopi kembang bertandai betui
pikire banyu sing nganggo sing subuh durung sarapan angon bebek turun tengah sawah rak berduli panas lan undan bebek senang ambyur-ambyuran ngupoyo hati sarasaran Setino dinoi tengah sawah bebek sing seneng ambyur-ambyuran sing nganggo hati mek bunga lan susah ngrasake anan sing manama mikirake kang karepi olah urip mlarat sing ora bener upaya urip sing tenang lega mak dodorong loh nggih nambah bajing loncat ditambahi pelicine Sik. Aja dikekno. Apa sih, Mas? Dicepet pelicine kok pel. Aku mak deg-degan. enak cepet apa genah-genah Enak cepet. enak genah nggih Pak nggih Ya napa? pelicin Ya iki sing gare deg-deg iki. ya mak ya nggih enak mak ya nggih pokoknya nggih tok terus lah nggih pripun Bajing loncat, Mas. Nggih. Napa? Jambu alas. jambu alas ganti mak Ngene iki kaya bukan ada wong jambu alas jambu kebon. Nek duren kebon enten, Bu. jambu alas nas iki jelas tuwekku jange ngene piye mak wedi ambek sapa pengen telapo aku lho padha wedok mak Wah, pretel rasane iki. Jambu kula alas. terima kasih monggo mas Sayangnya gak ana sing joget. Sabto Anggara. Suami yang mana yang senyum manismu secangkir kopi. Enggak campur sari. Sabto Anggara memang luar biasa. Sing joget ngene, waduh, ana artise wayu, waduh. Babine seneng lek kon hiburan ngene iki. Nggih, sampun entek suarae. Sampeyan njaluk lagu apa? Sambarang Kalir. Oke, Sambarang Kalir. Mas dikene sing ngenteni ae lho Mas, menunggu Mas. Ya, menunggu. Lanti ngombene tokno kabeh. Tenang ae wis. Ya wis, padha lancare. Semoga menunggu.
Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah, kedatanganmu ku tunggu telah lama ku menunggu. Derita hidup yang ku menunggu. Oke. Monggo ning warung kono. Lewang-lewong yen pikir susah kaya wong bingung. Gunung Bromo klebut latah Probolinggo. Pancen nyata ini suasana tumudo padha nyatakno. Gunung Bromo kina banget pasir tepung gelap. Yen sinawang ning puing samudra dasar nyata ini suasana Kama Bromo kira jembrajalmu. Probolinggo pancen kondang takkan bangsa monco. Gunung Bromo klebet latah Probolinggo. Pancen nyata ini suasana tumudo padha nyatakno. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng pitiranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti wengi emen-emen yen ati liya kanyayang. Kleang-kleang tak sawang menclok ning abang. Kedanjangan tawine sangka kadawan. Sering oce dheweke ngalih beclokan. Wilakae mbok aja tansah ngece. Podang kuning agawe pikirku pusing. Sleret ireng tak sawang katon manisi. Ibu bunga bisa nyanding sirani. Ora bakal atiku ketimbang liyan. Ya si padha
Orang itu hatiku dan sayang tetra asranan sun pikat pulut tepetu. Coba 2 juta. Hanya ada kamu. Satu tebang ojek. Kaya ini nasib wong ana desa saben dina wis padha makarya nandur paring sugedi puputi yen wis mari padha diwiwiti kaya ngene nasib wong ana desa saben desa wis padha makarya nandur pari sugedi puputi yen wis mari padha diwiwiti ya sing wadon sing nanduri bapatani rabuke aja lali salah siji sing mlanjani guyub rukun padha nandur pari padha leren engang-engang bengok-bengok sarapane durung ketok lungguh ndodok karo ngraga sarapane sego jagung sambel glothok Sanggara selendang sutra kuning terus piye Mari ya wis. tanda mata kang diweni aki nali kok perpisahan kowe janji arep ngalekake wis aku tansah mikir kowe hatiku sulah ning kono aku kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanyi selendang sutra kuning embung sing tak puji muga sliramu enggal bali ingri nolan wengi
kuning dadi tombo. Banyuwangi derat tangisi lare Banyuwangi kemari suarane ya rong ngenes ning ati kowo gending jare paman yara warudaya diarani lelewani lare Banyuwangi. Tion ngawi ngentulanku ora bakalan aku nglalekake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan terminal Mation ngawi ngintulanku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu ning aku
semana ra bakal ilang senengmu ning atiku. Sanggara. Ae kok. Aduh, mah gak apa-apa, Los. Ayo. bojo bidua Odo bisa sabar ora cemburuan Yen tansah sudanen lan kerep uring-uringan Ora mokal bubar anggone bebrayan Pancen kawiyane dadi artis manggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane kengien kunder tanggapan pengen langsung sare wakati sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo ambil sing cingkrang-cingkrang geni pripate goyangane merangsang Minggu digoyang-goyang
lurus kadang neko adongane ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oli dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang neko adongane ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oli dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Mak Yun berat.